Waloya nyuwara ya bagus. Kaya wange. Iya. Nanti Ndara Janaka rawuh rene iki lho. Wah, awake dhewe kesuwen kok ya ora. Bagus tumpuk undung dasar bagus lencer gudhek. Wis. Lencer kuning kok lencer gudhek ora. Nyadong dawuh Ndara. Yat langeneng kalang yawanagla pantan moncara. Tinonere kekonang surem sorotetan padang ojo padha ketunggul nggonmu gegojekan nara garing kula Ndara Petruk kula den apa dene Bagong. Pripun Ndara kula nyadong dawuh nyelingi gegayuwaning wong atuwamu ya Kakang Semar Badranaya ingkang sakmengko kudu bakal miwiti anggone mbangun kayangan Maratadyagi tut wuntat lakuning Arjuna aku bakal sowan ana ngersaning wong atuwamu Karang Kadempel nala garing Petrapa dene Bagong sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenani madonna ramu-ramu kalingan ngrangan sang jak manaheng kong sumungkem kuleng sang kakung rerepo alon wuwusira baboyayi eman maneman biraten te prong toyayulun tada orun dek ulun tada harun dek sang Raden Arjuna ingkang mlebet wonten ing telenging wana ingkang dadya dalan tumuju wonten ing padukan Karang Kadempel wonten wujuting yaksa gidra-gidra ingkang ngadang lawan lakuning Sang Bagus wau panjaba para Pandhawa yoga mung Prapoto
abang ngawlagar mangwohing mungsa amin tolawan anggro seru singa ler manayapto kadhing kayon manuprupa gece wali gece satat setan wali kobra lah menungso ratatan ana wujudaning satriya bagus tanpa cacat ingkang mlebu ning wewengkon wana kene mara mandeka mara suwingira mara aku arep pitakonan karo kowe aja mati tanpa aran sapa jenengmu Gus yen to takon marang aku iki ora duwe jeneng lho wong kok ora duwe jeneng kuwi piye dudu jeneng nanging kekasih. Oh ya. Sapa sing dadi kekasihmu, Raden? Takon marang aku kekasihku Raden Arjuna. Ya aku iki panengahing Pandhawa. Wah, Butane cenanangan. Satri gumunung wis. Kowe panengahing Pandhawa lah. Ngerti ya. Aku iki bangsaning Bajul Barat, aku warga balaning Sang Pandhawa Durga. Pandhawa iki bocah Sukerta. Mara tumungkula kowe tak pangan. Gandeng bocah Sukerta kuwi diwenangake, dipangan dening wujuding Bajul Barat mula tumungkula Gus. Kowe keduga bisa nguntal marang Raden Arjuna waton wis gumlundung mestakane panengah Pandhawa yata laruta saking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri ngolah raja sadu sabar kowe pundak serampati lang nyawamu minggat kowe wah aduh yo Wejan.
hít cho mình gặp cười họ hey wah wah hít
meh arahina semupang Dewang Aruna adinetraning uga rayapo sataning kukila areng kanekara saketara niki ning aku ler wowo sing pini panca token ayam lono merak mangluwing pagagan Bekek sak tulita mel ketiban wahyu apa ning atase Mingsak Semar lah kok teko dirawuhi Nalendra Gung Pinetara sinuwun Puntadewa jangkep Pandhawa gangsal cacahe senajan ta ora kamot ning pendhapa padukuhan Karang Kadempel muga-muga sinuwun Puntadewa rawuh mrene iki arep mbongkar pendapaku sing ukuran 4 meter kali 4 meter iki banjur mengko diganti sing saka gurune ukuran 45 gedhuwuren ya men ngaturaken kasugengan karaharjan lan kawaloyan rawuhipun Ndara Puntadewa kalih sinuwun Kresna asinuwun sewu-sewu kaluputan ing Darma Kusuma aku tadah wadana Kakang wondene sawane Puntadewa mung nuhoni kelawan apa kang dadi pepintaning Kakang Semar Badranaya ingkang rikala semana wis ndak tampa atur pangandikamu lumantarat majamu Bagong ingkang mbok utus minangka dadi lidah sinambunging Kakang Badranaya Kakang Blakasuta blakotang terus tanganane Puntadewa prapta ning Karang Kadempel iki mung merga sangka bombong sartane melu seneng merga Kakang Semar duweni lekas ingkang sak temene luhur yen to kasembadan apa kang sinedya mesti bakal sumrambah dayane tumrap sagunging kawula dasya ning Marajanegara Indraprasta Kakang mula ndak kira ora bakal ngaturke wigati apa-apa meneh kejaba wigatine wis diaturake dening Panakawan Bagong Puntadewa uga bakal nduweni lekas sartane aku kepengin amales marang budine Kakang Semar Badranaya ingkang sak temene wis gedhe lelabuhanmu tumrap para Pandhawa Kakang semono uga aku Kakang Semar ora keri padha kelan apa kang dadi pangandikane Anjing Prabu Darma Kusuma jernyatane Kakang Semar kuwi sithik akeh tau tate momong tau tate ngudang marang Kresna ya marang Narayana mula sinengguh ratu
ya menungsa ingkang ora nduweni rasa tepa slira yen to Kakang Semar kepengin bangun kayangan nanging nata Ndrawati ingkang uga minangka momonganing Kakang Semar Badranaya ora sak biyantu ngersani Kakang Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Wau pun diaturke kalih anak kula Bagong. Mbok menawi sampun sowan teng negari Ngamarta. Bilih kula mbetahaken syarat sarana inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika ingkang sepisan. Ingkang kaping pindho. Ingkang kaping pindho kula nyuwun syarat sarana wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mbok menawi Bagong mboten matur perkawis menika. Ora Kakang. Lah ra apa? Bocah ki nek sing dieling-eling mung wedokan. Banjur lali sak kabeh-kabehane. Mboten napa-napa. Bakune sampean pun dugi mriki, kula pun seneng, kula pun marem. Kawula cilik ditinju. Ditinju ki dikapake. Ditinju niku ngeten. Kuwi ditinju. Sampean mesti sok nonton Chris John. Kula dirawuhi para nayaka, para ratu mriku pun seneng banget. Saya meneh nek dibantu gegayuhan kula sinuwun. Mboten mangling. Ingkang wewujudanipun cat katon, cat mboten. Cat mawilek. Menika rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kamangka kanthi wujud sukma. Astunggara sidam sikaring bawana langgeng. Kakang Semarya. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yeyi Darma Kusuma. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Nuwun sewu sinuwun. Enten luput napa lah kok teka sak mangke? Para Pandhawa nampi rawuh paduka. Monggo le rawuh kanthi kawontenan ber tak-tak-tang. Kon kendange kodanan. Ber tak-tak. Semar aja clemungan naturmu parat. Anane Prabu Pandhu prapta ning Karang Kadempel, yektine aku mung arep ngelingke kelawan jeneng para Kakang Nayantaka. Kowe iki wis dadi abdine para Pandhawa seprana seprene wis mataun-taun. Wiwit para Pandhawa isih kuncung nganti saiki gelung, wiwit para Pandhawa isih jlabrang nganti saiki isih malang campang. Kowe lah kok teko dadi duweni patrap ingkang mulang sarak Semar. Nuwun sewu. Patrap kula ingkang pundi sing murang tata? Patrap kula ingkang pundi ingkang kula damel kuciwaning para Pandhawa? Kula niki ikhlas nuwun. Apa yana jamak lumrah? Kowe mung drajating batur gedibal pitulika kowe wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming drajating Panakawan lah kok teko dadi delangap-delangap ucapmu kowe arep miwiti nggonmu mbangun kayangan Semar. Menungsa apa kowe? Tak kira ora ana gunane yen to Pandhawa ngopeni menungsa kang kaya kowe ingkang ora cetha jlentre uripe kepiye? Ora tatan sapa kowe panjalmaning mungsuh ingkang ngeduga wani mimbo mindo warna sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana. Menungsa ora tatanan manusman jajal Janaka kowe ora duwe tata krama tumrap wong atuwamu ngadeg jejeg ning ngarepe wong atuwamu jeneng ngarepe Prabu Pandhu. Tak kira ora sejatine sartane ora bakal kelakon. Apa to kang dadi aturmu sing mangkono iku mau?
ora-orane yen to Kakang Semar murungake anggone mbangun kayangan menungsa ora tatanan metu njaba dudu. Dadi kanane kaya ngene. Bagong mau pundi? Wae. Notasi. Drang ro ci ro nem lu nem ro ci lu nem kung. Matane ora kena. Nuwun sewu. Sampeyan kedahipun saged nyumurupi kanthi permana jati. Mong pancere sanu pelayan ki lho, Mir. Ha iya. Disampah. Sampeyan kedahipun saged pirsa dumateng kawontenan ingkang sak nyata. Babakan nopo Kakang? Babakan iki wau. Cobi to. Leh kula nyuwun syarat srana sepisan wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada menika. Awit menika dados simbol menika pralambang dados sasmita. Bilih kalima sada menika wujudipun gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dados regemanipun para Pandhawa. Ya dadi regemane para masyarakat, para kawula. Pancadharma menika dados gegujenganipun para kawula sak negaring Amarta ingkang sakmangke sageta dadi pepemut tumraping para kawula dasih. Iya Kakang Semar. Lah nggih. Saklajengipun wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika nuwun sewu. Menika wujudipun kembang ingkang saged nguripi lan gandane mangambar arum. Menika dados pralambang asmaning Sang Puntadewa inggih Gusti kula Ngamarta menika badhe arum kuncara anjayeng bawana. Mergi nuwun sewu keduga saged ginakaken kanthi trep, ginakaken kanthi bener becik menapa ingkang dados wujudipun gegebengan gangsal perkawis menika. Pramila inti pirembagan saking ature Semar leh arep mbangun kayangan niki. Semar niki ora mbangun kayangane dhewe ning sing mbangun kayangan ya kayangane kawula sak negara Ngamarta mriku menawi Sinuwun Puntadewa kalian Sinuwun Puntadewa kalih Semar ya tiga serangkai mriku menawi tasih nyawiji dadi siji Ndara. Ngaturake panuwun. Wis cumeplong rasane atine Puntadewa dene sak mengko ndak rasa wis kasembadan. Apa kang dadi panjangkane Kakang Semar? Ha nggih. Nek kula pun matur ngaten iki sampean kedahipun priksa kedah. Kados pundi tindake lan kedah kados pundi anggen sampean mernata sangganing para kawula dasih. Dipun caketi, dicedhaki kanane para kawula sinuwun njaluk pamit Kakang. Tatanan karo wong tuwa ora bisa
tata krama ning endi dununge anak teka sak mengko aku iki wong atuamu lah kok teka dadi delangap-delangap ucapmu ning ngarepe wong akeh. Ndara Eden wujuding sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Pindawarna teka ampuhe kagila-gila. Mengkirian sampean nek ngerti pengapesane wah mengke sampean getun Setyaki terus Ndara mandi lagi wah udut jatahku kok ya iki. Apa kowe arep udut grendel kaya? Wah, lah saudut-udute nek ngene iki. Saudut-udute kalu. Nggih. Udut kula grendel durna niku. Timbale Kang Raka. Sapa? Kang Raka Madukara. Nyadong dawuh Kakang Mas Yayi Setyaki pripun? Apa kira-kira si Adi iso ngundurake sukmane Kanjeng Prabu Pandhu Pindawarna mangsa wingi niku mungsuh kula niku. Waduh. Setyaki meneh Bali ya. Bali aku bali. Ora bali tak sabut kowe pecah sinamu. Iya aku bali Kakang Jurangga Kongkong. Ora tatanan. Semar kon murungke lembangon kayangan. Puntadewa kon masrahke wujude pustaka Jamus Yang Jiman Kalimasada. Budar. Wah!
akeh sing ora nrimake malah tasawang suwa kene Duryudana kakangku. Wah, Baliyo mundhak kesapu mbarat dening aku kowe. Wungu. Purna gatining criyos jeneng sela ager-ager. Wah, ngawur Semar ngene. Mater kali sesondheran hapurenta wonten lepat kula. Satri gumunung mangrembak ing wadya. Antarja mijil, antarja bijil. Ngawur kowe iki ta. Matur nuwun Ndara. Yo, Pun kasembatan napa sing kula gayuh? mung ngarisuka warisuka. Ah nggih, sesuk ajeng nanggap Lorenza. Sakarepmu. Ah nggih. Matur sembah nuwun. Gegayuhan kula niki saged kasembatan menawi para Pandhawa. Ingkang keduga sak biyantu kaliyan lekasipun Semar. Wusana panutuping ngatur kula menawi kathah lupute, kathah kirange sak kanca kula, sak rombongan kula, sak anak-anak kula saking laladan Jawi Kilen. Kula nyuwun lumeh bering sih samudra wangaksami. Padha-padha Semar. Ah nggih,
jer sedaya mriku sampun kaleksanan lan dalu punika mugi saged ndadosna berkah lan barokah tumrap kulawarga agung Bapak Misidi sak kulawarga. Yo. Wusana panutuping atur mugi-mugi sak pangker kula sak rombongan warga ing mriki utaminipun kulawarga Bapak Misidi tansah pinaringana rahayu wilujeng nering sambi kala nirbaya nirwikara tebih saking rubeda adohna saka bebaya. Panutuping atur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun Ndara dipun tutup karining Gutha Kandara Werkudara.